Turone, Bro. Manuke sing ngedok lha kok ilang kok, Bro. Ilange piye iki? Mbok cukup kok piye iki dokane? Lanangane iki. Iki lho. Lanang anu edokane lho kok ilang. Tak kira to angkrem 3 dina tak delok iki tak delok nang gone anu apa? Gowoke bae ora enek. Ilang mbuh. Piye kok cukup piye lanangan iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menantikan waktu berbuka puasa. Jadi alhamdulillah Kenarjo siang ini sore ini cerah. Alhamdulillah puasa hari ke 28 guys, gawe wingi cara ibaratnya wis karek anguk-anguk riyayane mambu riyaya wisan. Karek hari ini karo sesuk wis jelas aku yakin bodone riyayane iki jelas jemah wis. Feelingku lho ya. Feelingku jemah wis. Jemah. Jadi buat semua penonton YouTuber Kenarjo sing lagi di perantauan hari ini mudik tetap hati-hati di jalan. Biasanya hari Hamin 2 ini ya suasananya full rame, padat, rapat. Tetap konsentrasi, tetap semangat, pokoknya nek ngantuk ya leren. Jelas mudah-mudahan semoga perjalanan Anda selalu diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kayak iki kurang dino kayak anu iki nang mburi nek proyek internasional dadi ini duwe mureh ya ternyata ditelepon koncoku diternak koncoku ternyata beberapa hari wedoke melarikan diri alas Ucul hilang lah ngene arep tak gawe anu lurah langsung punya ide ngelebokno mah jadi lurah ki duwe gawe buan dewi iki lho gawe kayak ngomongin dia kita kayak apa tuh lah konsepnya lah aviari indoor ya lah nanti takon gede ya aku takonnya semacam kayak apa kayak aviari indoor apa gue tak isanin prit loh enggak pakai loro prit bu loro itu takoni dengan modelnya iya Red, ini bukan piye ini duwe aviari lagi timbok kan dia kayak ngono ya gua kayak sing nyobrok kuping nyobrok anu iki kok lha apa ya menak ngene iki Red lawange sliding Red ya kambanen to ngene lawange sliding jadi gaya aviari kalau ini gila deh mana harus didol lah lebokno kene mana harus ternak harus dilebokno kene jadi this is mini aviari versi lurah jadi kok iki dikejar target kudu dadi karepe misal nek riyo iki enek tamu maneke wis muni ae ngono ra gak iso iki maneh harus dicekel iya sel bos sing kerja oh piye lah rokoke ndi Ret oh iki rokoke gelas dari rokok to nek ngerjani sakmene ora poso lha ora bakul we aku nggo dilukas jam 3 oh alah harus dicolno kalau jarine ya guys ben ngono Ret tutupi sing kene lho nek udan sing penting gak nek udan kok kidul beles ora ya mana ya wah tutup ra ini angin begitu keplok mas ayo
Kon kaya upet malah. Lah wong anu kok pangkringane ngene iki. Nek ana empret ta sing direbok nang kono ya. Ditaran tok engke kok. Lah terus bukan iber bebas ramu-rewe ora kono kuwi jan. Padha nempret ya direbok nang kono. Susah aku. Kok longe ret, tangi kokean wi. Kalau iki. Lah iki ben nyolot-nyolot iber mlayu kaya tenggaran ngono kae lho. Kok malah. Nanya dengan sudah rapi mengetahui. Telepon, Pak. Lah kae enak kan dhewe ning kono kae. Apa nih? Sing oren kae. Nang buh nang ndi kabeh kae akhire. Iki proyek miliatan. Proyek miliatan iki jane. Oke, kayak ngono. Duh, Pak. Ora ngomong, Pak. Dadah, teman. Dan dicek-cek karo tukang non profesional. Bukan marah terus. Lah lawan iki dikai sliding model kok lawane Jepang ya. Kayak sliding. Lu Mas. Ini Mas. Iki lho, korban iki. Mau pulang dulu, buntengi sing gue ngetok ya Mas. Oke. Kena, mogel apa diceceh iki ora sing diceceh ora. Anu saret. Bronjong e. Iya. Mencok nahel ora gerjak kok ora gelem iki tutuk ndase ya. Utake ae iki lho. Dijak ngomong malah. Beda-ledi ya. Mau ya. Gue, Pak. Jadi ya. Coba kalau ketipu loh. Apa? Hati-hati, banyak nomor gedek. Ini paling di Solo. Aduh, terus. Transfer, biar aku tahu transfer 2 juta Indonesia. Eko bendul mulai nih. Sampai serangan dari Kuba dia udah jadi ponakan jadi duit. Iso tunggu sih yo. Ana bojone lek mus. Ini tanpa leon Banyuwangi. Iso tunggu dia. Masa kayak bahasa Jawa iso? Iki iso mbel Jawa. Piye dik iso ra dik. Maksudnya maune wong jenenge sofa kok ATM jenenge Yulia Astuti terus Rendra Arya Putra tak kirimnya atau biar disarian di blog. Pakai nomor rekeningmu. Gak ada anu kon kirim duit aku kon BRI sih saja Pak. Jadi blog ini yang disarian. Kira-kira iso ora? Lah kok bela-belain delok rono iki ya. Anu blog aku moto. Biar jadi kok bupe. Oke ya kok tantan tak gitu iki. Tungguin paling si antri. Pokoke golekno tulisan ngene, apa jenenge? Rekening sing kosong, saldo ku nol balik ngono. Lho kok gak apa 100.000 juga iso balik ngono. Kirim iki. Lah, nek tak buku iki tak juara terus iki ben. Pengalaman berarti ya. Enggak iya. Kalau Mas Dran Mas, Ardigo murah apa mana perenjak jadi Dran? Gak diketok iki rek. Bek lho. Sing iso to ngetok lho kan gak iso. Bekpange lho, kok nggo diseni murah kok malah dikai bekpang. Lontaran kayak ijon-ijonan nang ngisor godhong wit, bonsai njaluk kongkadi enek atau pitik enek, gas sitok njaluk sak wit. Apa? Bonsai to, sitok gawulon tekan ngisor. Kongkadi kan yo enek, njaluk. Lah. Bonsai aja bugenpil. Bonsai sing kok apa jenenge? Apa Mas kae? Ringin po. Nggih. Kamu duwe to to? Lah aja jaluk sitok gorenge sitok jaluk sitok bek to ngisor telu to api to. Jadi paringane ngono ora? Aduh 50.000 lho. Dua aku ora iso ketau. Apa? Kuwi kan Apa lho? Tetep sapa? Nang sapa? anu Gua iki ngongkon gua. Diki karo anu ya. Jeblok. Kaya niku.
Pangkringan kuwi gak ngono kuwi kok ngene lho, ngisor dhuwur, dawa kan dadi beri manuke kaya teng Tenggaran ke lho. Kok nang liaranku ke lho. Ning pawane kentawan lho ngono ya. Wong sing sabar nek terima wit kuwi ae. Ya jere kuwi jere ben apik ngono. Kowe lek jare ceret to. Gua enggak kan Iya, kok. hari. Ya hari baru kena. Ya sementara aku. Oh. Sementara aku ya bisa ae. Jare ternak jauh. Kena usitan. Gue nek ternak gampang to. Mengko wit-witan, kae wit-witan. Wit-witan kandhane bonsai. Lare-lare wis kenceng no. Wis becak gede gitu. Dia berlaku gitu. Kita ya, Pak. Ya kowe tukang marek itu iki agak wong sing nyambat marek kan iki. Ya gitu. Ya Mas, apa dilus-lus dhewe. Tres iki banu iki tukang iki. Coba tuh kita kok ini. Tak tukono akhire sakno. Cing lho, kerjane ke dia udah kowe. Enggak bisa tukono. Lah piye? Lah dhewe kerjane ora teranan lho, setengah hari minggat lho. Oh iso. Malah minggat iki kudune wis rampung iki. Ha iya. Aku mau tak ngerampungno. Ya aku urusan kering wis pas ora payu tak tukono. Lah ya iki Aku malah bedone gak payu ya. iki rayane karek kurang rong dino, dadi wis gak patek wong nemen golek. Iya. Heeh. Iki malah model-modele. Ya model tawon kuwi kok. Model. Oh alah. Asal gumun. Pasti kan orang ini tuh. Kok udah bentuk nih. Wes iki ben. Wes ngene, terima kasih sudah menonton vlogku tinggal. Oke, terima kasih. Aku yo ora iso ngeterno arene Mas Andre. Lontong jarine Dek Ingi. Gak sida iki mang tanteni ora enek kabare ora sik repot. Mergo arep riyo niki mobile digo pick-up digawe rawiri. Selamat menunaikan ibadah puasa. Selamat menantikan waktu berbuka puasa untuk dulur-dulur kabeh sehat semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat, hati-hati di jalan mulai.